Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Qiyamah ayat 31 ngantos dumugi ayat 2. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Fala saddaqa wala shalla. Amarga dheweke mbiyen ora gelem benerake Al-Qur'an lan Rasul lan ora gelem nindakake salat. Walakin kadzdzaba wa tawalla. Ananging malahan dheweke padha maidu marang Rasul lan padha mengo sangka piwulang kang bener. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Banjur dheweke nekani marang keluargane kanthi gumedhe. Ula aula laka fa aula. Cilaka sira mongko cilaka. Thumma aula laka fa aula. Sepisan maneh cilaka sira manungsa mongko cilaka. Ayahsabul insanu ayyutraka suda. Apa to manungsa ngira dheweke bakal dibebasake tanpa tanggung jawab? Alam yakunu dhafatan mimman yumna. Apa ta ora dheweke iku asale mung setetes nutfah kang disemprotake ing dalem rahim. Thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fasawwa. Banjur nutfah iku dadi sawijining wujud kang temempel, banjur Allah nyipta lan nyempurnakake. Faja'ala minhu zawjaini dzakara wal unsa. Banjur panjenengane Allah ndadekake sakjudu lanang lan wadon. Alaisa dzalika biqadirin ala ayyuhyal mauta. Apa ta ora Allah kang nyipta kaya mangkono iku panjenengane kuwasa uga nguripake wong kang mati. Shadaqallahul adzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.